Desaku nek disawang saka Gunung Wetan Bolo. Dadi omahe kae isih arang-arang ngono kae lho Bolo. Lah ceritane iki aku kentekan stok kasu obong lho Bolo. Dadi iki aku nang Gunung Wetan ki arek golek kayu. Biasane nek musim ketiga ngene iki turut gunung ki akeh kayu garing. Lah aku ki selain wong wedok ibu rumah tangga ya iso dadi versi bapak-bapak. Gawean apa wae selagi aku iso ki mesti tak ayahi. Lah iki mu ceritane ya berbagi tugas lho Bolo. Bojoku sing golek pakan wedhus ge aku ki ngewangi golek kayu. Lah iki aku ragur dhewe ya Bolo. Aku ki dikancani dua pengawalku kae lho Bolo. Biasane kae si Miko karo si Pus. Lah ndi to ki mau ki nurut-nurut buri lho Bolo. Tapi tekan gunung ki malah bubar doan. Lah alah lah kuwi lagi jedul. Cah loro kuwi ki ngetutno aku nganti wae Bolo. Mbuh kok mudengan men ya nek bendarane lunga ki ya terus melu nurut ngono kuwi. Lah iki penampakane nggon gunung ki ngene iki Bolo. Suket ki do garing kabeh, makane seiki kudu ngati-ati nek bakar sampah ngono ki ora neng nganding utawa cepak gunung ngene iki bahaya. Saiki ngendi-endi do kebakaran. Masalahe nek suket do garing niki gampang murupe lho Bolo, gek gampang meremen tekan dhuwur. Nek saiki termasuke ya ketiga dawa Bolo. Biasane nek ketiga wingi ki ra nganti nukoni pakan. Nek saiki nek ora tuku pakan wedhuse ora wareg. Biasane turut gunung iki akeh pakane, akeh sulene. Nek saiki wis padha garing kabeh Bolo. Wingi enek sing nyaranke nek ketiga niki wedhuse kon ngedol wae. Tapi nek didol saiki ki ora payu Bolo, malah tuna akeh. Dadi ya kudu pinter-pinter awake dhewe sik mengelola kuwi mau Bolo. Lah aku ki mau kuwi nang gunung malah lali orang kathok dawa dadi kebredet-bredet iki Bolo. Kayak iki kucingku loro ki ya do nungguki ngasih rampung. Lah singkat cerita iki wis rampung Bolo. Aku mau entuk 2 uzun tapi sing siji ki wis tak gawa mudhun. Lumayan iki kena nggo masak 2 dina. Nek ana sing komen ngapusi wingi masake nganggo kompor. Lah ya tapi kan selang-seling lho Bolo. Kadang nganggo kompor, kadang nganggo pawon ngono kuwi. Soale nek nggo kompor terus ya ora saguh le tuku gas. Dadi selagi isih ana kayu bakar ngono ki aku pilih golek kayune Bolo asline. Tambah nek masak ki rumangsaku enak nek nganggo pawon kayu ngene iki. Tapi nek menurutku lho Bolo, tapi yo seleranan sih. Nek pengen sat-set ngono kae yo nganggo kompor, soale nek nganggo pawon kan kudu nunggu genine kuwi gek engko nek mundur ya disuguhke. Ngono wae Bolo ki aku arek adus.